Jograng. Apa Bandung? Kepiye carane ben kowe gelem tak boyong ning negara. Nah, Kowe tresno temenan karo Wah. aku. Iya. Tresno temenanan. Dara, Yen meng Dara, apa? Apa, anu Mbak? wae Dara, napa niku panjenengan nyuwun bebono? Oh, ngono, Mbak. Heeh. Ben supaya Bandung emoh karo aku. Heeh, ben mboten sida kalih jenengan. Ben ora sida Nggih, ngono ya, nggih, Mbak. nggih. Nek pancen kowe tresno karo aku. Iya. Bandung. Kepiye? Kowe njaluk bebono Aku apa? njaluk bebono. atos iki, atos iki. Aku njaluk anak cacahe 1000, Bang. Us. Apa? Anak cacah 1000. Ya. Apa anak Dara? Lah napa? Lah apa? Candi. Oh, candi. Iya, iya. Cek. Aja klino. Iya. Nggih, sugeng dalu, Bapak. Iya, mbok aja bapak, Om. Lah pripun, Om. Anjing. Bapak ora. Sugeng dalu, Om Dalang. Yes, sugeng dalu, Dek Lintang. Heeh. Nampi sepindah menika kepanggih panjenengan. Pindah ngendi? Sekali Sepisan, niki, nah. nggih sepisan. Nggih, matur sembah nuwun. Baru kali ini ya. Nggih, dari ajar nggih, Om. Ajar kok njaluk bayar. Maksudnya itu derek belajar. Belajar, Nggih, kan oh, nggih. baru sekali kalian panjenengan. Nggih, enggak apa-apa. Ya dianggap aja kayak sudah berkali-kali gitu ya. Iya. Nggih. Dianggap kita itu sudah kulina gitu. Sudah kulina. Sudah kulina, enggak usah canggung-canggung. Ya. Nggih. Silakan Dek Lintang menyapa warga masyarakat. Nggih, alhamdulillah. Dalu menika saged sowan dateng acara Metri Dusun nggih, Om. Heeh. Dusun apa desa? Dusun tuh Dusun Wukir Sari. Mukir Sari. Pocong Imogiri. Wah, nggih. Alhamdulillah tadi acaranya sudah kirap loh, Om. Kirap. Ya tadi acaranya sudah padat sekali, tapi kula pas dugi mriki pas wonten kirap wau. Oh, ana kirap barang. Wonten kados kirap napa Ayo, karnaval acara wau, niki wis nggih? berlangsung selama 3 hari. Oh, sudah 3 hari. Sudah 3 hari. Wah, luar biasa Ya. meriah sekali nggih, Om. Nggih, nggih, mau niki ini didukung oleh 4 pedukuhan. Wah, 4 pedukuhan. Nggih, pedukuhan Klampe Sireng, Lampi pedukuhan sirang. Kok aku ya manut ae iki piye to jane? Waton Klampe Sireng iki nggone Semar kok kowe. Nah, Nggih. ning pokoke acarane kuwi anu merata no. Nggih, Maksudnya merata. ana sing resik-resik kerja bakti. Acara Nggih. pertama iki kerja bakti ngono. Nggih. Bar kuwi ana lomba anak-anak, lomba menggambar, lomba Mila, hmm? Mila, saestu? Heeh, tenan. Ah. Kuwi ana lomba mewarnai, lomba macem-macem Jenengan anak-anak. kok mboten derek wau. Lah aku arep daftar ora entuk. Iya. Nggih. Dalu menika warganya sangat banyak sekali nggih, Om. Heeh, wow sing nonton Nggih. pirang-pirang, heeh. Nggih, Mau Kakak. sing nonton sing ya iki ora mung warga Wukir Sari, ana sing penontonnya uga ana sing saka luar daerah. Nggih, ngaturaken sugeng dalu kagem sedaya Bapak Ibu yang di sebelah kiri nggih Bapak Ibu. Dereng ngantuk nggih panjenengan sedaya Bapak Ibu. Nggih yang sebelah depan pojok serong nggih, sebelah kanan sugeng dalu Bapak sedaya. Ugi ngaturaken sugeng dalu kagem Gusti Yuda nggih Bapak Om. Gusti Yuda, Pak Nggih sugeng Antil. dalu Gusti Yuda, bapak-bapak sedaya perangkat desa Iya. dan semua panitianya juga solid sekali Om. Pak Bupati. Dalam? Pak Bupati Bantul. Oh nggih, sugeng dalu Bapak Bupati. Mirsani saka streaming. Oh. Heeh. Wah. Saka dalem. Oh. Ha iya mirsani mau bar be aku kok kula nonton Mas Benyek. Oh nggih nggih aku ya ngono. Nggih. Mbah Iya. Kiswan ki yo. Nggih. Nggih di live streaming juga ya Om. Di live streaming. Di live streaming kalian menyapa teman-teman yang ada di live streaming Nggih. juga. Penontonnya sangat banyak Om. Nggih, wong penontonnya dudu banyak wong. Lah nggih, penontonnya itu banyak sekali Ah, maksudnya. iya, aku nonton mau jan- Jumlahnya itu banyak Om. Pucung menjadi lautan manusia. Nah. Heeh. Mau sing omahe rada adoh saka pucung sing apa sing lirene kuwi nggawa sepeda, limbrene numpak sepeda. Wah. Heeh. Nggih, tebih-tebih saking mriki nggih Om. Ayo sing ana sing numpak
bareng-bareng numpak kol, numpak truk barang. Wah, saking pengin-pengine Lah niku weruh sing Buya jenenge Rukun Lintang lho, Kayu. namine Om. Piye? Rukun. Ah, iya. Masyarakatnya rukun. Lho lah iya. Nggih. Kunci menjadi apa Kunci jenenge? menjadi Kunci napa? menjadi makmur, kunci menjadi tentrem. Eh, Loh, waduh. Iki lagune urung muni lho, jane. Iki rudal saka nganu Iran. Om Kiswan ngantos ngujud lho, Mak Om. Sapa? Om Kiswan sampai sujud kuwi Ah, mau. iya. Trauma napa, Mbah? Kowe biyen yo nganggo jeblok-jeblok ngono apa, Guys? Bayang ngene iki lho, Om Ah, Kiswan iya. ki. Nggih. Mas ampun nyumet mercon teng mburi niki sing rebab trauma. Iya. Ya. Nggih, didoakan nggih, Om. Nggih. Nggih, teruntuk warga masyarakat mriki sedayanipun semoga setelah acara mantri nggih. Merti entuk metri nggih bener. Nggih, matri dusun semoga semua warga masyarakat mriki tansah pinaringan kesehatan. Amin. Semua warganya sehat panjang umur nggih Bapak Ibu. Nggih, Kang Dering gadah jodoh mugi-mugi enggal pikantuk jodhonipun. Hah? Piye, Mas? Dijodoke kaya dara wae. Lah ya piye to iki? Sing utange durung lunas gendang dilunasi. Engko utang neh tapi ya. Nggih, Bapak. Pripun iki, Om? Tadi Lah, yo, iki- tadi pamundutannya juga banyak loh. Nah, sudah banyak, pemundutan Banyak sudah juga. banyak. Terus tadi juga ada permintaan dari Bu siapa tadi yang dari Mas Soko Jakarta tadi. Itu fansnya Mbak Lintang sama Mas Gading. Oh, Sik, nggih. tak wacake. Saking ibu napa bapak? Saking Ibu sinten Bu? Ibu Rosi. Hah? Sanes saking Bu Retno, Oh, saking Bu lah Retno kok kula nggih Parisi. manut mbae niku wau. Nggih, Bu Retno Parisi Tanjung Barat Jakarta Selatan. Nyuwun pamundutan. Terus wonten malih kala wau sing nyuwun pamundutan Nyidam Sari. Nyidam Sari. Nyidam Sari sing nembang sing bawa Mas Gading, sing nembang Mbak Lintang Kayu. Wah, Iya. ki siap. Iya. Itu dicak nak kon ngadeg nak Mas Gading nak. Oh iya ya Mas Gading. Nah. Gosik-gosik cahaya. Monggo Mas Gading. Aku tak benakke jarik dhisik. Walah, bek carike napa suwek to, Mas? Sebab aku arep nembang ora mungkin aku benakke gendeng. Ora usah tolah-toleh kok kecuwes malah. Ya iya. Mas Gading, selamat malam Mas Gading. Kamu kok dalu. jauh-jauh dari aku Oh, kenapa? ya sini. Oh ya, Wah, deket iya. ngene lah Mbok ya. rasa Pi. statue. Lah ya, statue piye to iki Ah, Mas? iya. Statue ki apa, Om? Statue ki Setelan cuek malu-malu. Wow, Loh, tapi lan piye ya ta? radong statue. Statue, setelan cuek malu-malu. Ngono kae. Kok apa lek, Om? Lho aku cah milenial ya. Wah, Milenial Padalang kedaluwarsa. itu- Padalang itu Gen Z banget Mas. Loh, Wah, iya. piye to iki? Ngono. Hus cangkeme ora. Oh, Mas Gading gimana Pripun? kabarnya Mas Gading? Baik. Baik, Iya, kamu baik. nggak kangen aku? Kita tuh udah lama nggak bertemu loh Mas. Nah, Loh, Ya kan? tadi malam ayo kok Tadi malam capek, etok-etok, kok capek iki. etok-etok, kan kita kan bertemu baru 2 hari Oh, iya. ini. Habis itu kan kita LDR lagi. waduh, iya ya. Aduh. Risa. Napa tuh Pak? Kowe kepengen ora rasa? Putusnya. Kowe nek ndelok ngono kuwi kowe mbayangke biyen dek enom ora rasa? Mbayangke ya. Ya bahagia ngono ki apa ora? Ora ya. Padha aku. Ha iya. Pripun Om? Pripun? Aku mbiyen rabi ki mergo ditangkep Hansip kok. Ya. Arep bahagia piye kok.
Nah ya ora apa-apa pancen Iki kan apa niki Om? Kan apa? Sulapan. Oh. Kon Nembang Mas nembang, kon Gede. bawa Idam Sari. Pamundutannya dari ibunya tadi. Ibu Retno. Sudah disawer loh Mas. Ibu Retno Parisi. Nggih. Nek bawa dereng saged. Ya nek urung iso salto. Salto merono Pak. Mengko bar limbuhan tenang bae, bar limbuhan kuwi engko mrene. Nah enak banget nah itu. Ha iya to aja kemrungsung santai. Santai aku wong santai kok. Ha iya. Aku Ya seneng nek pomo kalau- urung iso nyeroyo Mas sapa? Mas Roni sapa jenenge? Mas Brian apa Mas apa? nggih. Apa njaluk catatan Mas Brian? Apa lintang kuwi ya nak ya? Sing Nggih, bawa ya. nyemanggaken mawon. Ya, sing bawa lintang ku sing nalikane ngono kuwi. Idam Sari apal to? Idam Sari ndawah statue. Ketoke. Iya. Gawat. Pondok Om, kok statue mawon Ha jenengan. iya. Apik lagu iki sakjane. Wis arep tak garap. Tak garap dhewe ya. Gayamu belum kowe ora ngerti aku nek garap lagu. Napa Pak? Podang kuning. Podang kuning ya. Iki sindene iki nek medun ngono ketoke gejlungup ora ya? Ora ya? Medun ana? Nah. Regeng katon anggeng. Iki mau cau gletak apa to? Cau gletak ya. gletak. Oh iya wah. Jan werna-werna sepote. Iya. Sapa sing garap? Wah. Warap apa? Iya. Nggih, podang Iya. kuning niki Pak. Podang kuning no. Ya. Nangkani pamundutan iki mau ana sing nyuwun saka ngendike mau curug. Iya. Ah. Langsung napa nggih bawa? Iya nek podang kuning bawane cendhek to. Nggih, cendhak. Ayo cendhek ya dibawani. Iya. Heeh. Iki maning-maning ngadeg. Iya. Nadyan wujud temong peksi. Ya, wah. Suarane apik, Mbok. Apik, iya. Ya. Nano. Halus manis tur mrek ati. Omongnya sapa ora kecukupan. Lho, mbok nek aku ora trimo nek aku. Kuwi jenenge kuwi dikira menterlantarkan wong lanang. Ora trimo aku nek carane ngono kuwi. Nah iya biar kita apa saiki kita apa ta yuk. Heeh. Gedhe iki ra mergane mbok gawe. Nah, weh. Pun ampun dipisah lho, ampun dipisah lho. Wong niku sing lanang kalah kali sing wedok mbiyen. Iya. Sewenggan kula lana goleki si podang jenar. Iya ora. Kuwi keluarga sing harmonis kok, Mak. Heeh. Ora tau padu ora. Nah kaya
Iya. Nah iya. Kudune iki dalan iki dadi contoh ngono lho. Piye? Kudu dadi contoh. Ah dadi contoh nek awakku remuk dhewe ora sudi. Mula tak nggo contoh timbangane poda padu wis pegatan bae. Oh iya mak. Ngapa ora? Iya. Iba bunga tiku nyanding bisa dadi Ya, neno. Yuk. Wah, dibukani bonang. Instrumen sik. Iya. Mlebune fill in. Iya. Yuran anggolek isik
Matur sembah nuwun Mbak Ayu. Nggih. Wah, podangku. Iki sing rebab. Endi? Ora ana. Sing rebab ku senengane menebar hoak. Kok ana arep ngeneh aku? Ora. Kowe sing nambahi sing ditambahi karo sing rebab engko. Ya. Oh iya. Iki modele do nyawer iki do transfer. Oh ngono. Tindan kok yane beser ora. Mbok mau dialteko. Oh, salaman karo Gusti. Waduh, lumayan kan. Iya. Ya, ayo dibacotke. Mbak. Nguyuh tenan to kae? Pancen iblis laknat-laknat kok. Ha iya, arep nguyuh kok salaman karo Gusti Yuda. Gusti nyuwun pangestu kula badhe pipis. Ya karang bojon dalang dasare wis ketularan rada edan. Ha iya. Mbak sapa? Mbak Endah karo Mbak Saras berdua, loro-loro ya. Ya, maju ya. Nah, men rada ketok bentukmu. Ya, sepati ta? Sugeng dalu Mbak Saras, Mbak Endah. Wah iki sijine saka Temanggung, sijine saka Mangunan. Ya. Produk lokal. Sing Temanggung sing endi? Sing Mbak Endah kuwi saka Temanggung. Aslimu Temanggung ya, Nak ya? Nggih, kula saking Temanggung. Wah, Temanggung iki nggon mbako. Iya. Kowe ngerti mbakone Endah nok? Wah, pripun mbakku kula? Jenengan ngersake mbakku kula mboten? kempel. Kempel ireng, Ampek ampek tuh rada jemek. Kuwi mbako serintil. Serintil. Serintil rada jemek ya, Nak ya? Iya, heeh. Larang tuh enak. Iya. Apa pancen sing rada jemek iki mesti enak. Iya. Napa nggih napa? Apa iya to? Ayo mula jenengku. Berarti panjenengan nganu kersa sing jemek-jemek ngoten. Lho, mula aku dijenengi catur jemek kuncara. Ganti Mergo enak. Lah iya. Ganti jeneng saiki. Oh, Mangunan iki nek bengi nyinden nek awan baut bakul peyek. Oh iya. Nggih. Peyek kacang, heeh. Wah, kok nek ngerti kacange Saras. Oh. Ah ning peyeke nggone Saras iki kacange disigar mosok kacang sigar. Men ora ngrepot. Ayo bentuke wis ora lucu nek kacang sigar iki. Iya. Ayo kayak payake tipis-tipis kae. Iya. Enak ning kacange no. Iya, heeh. Produksi kacang manggre bodo ngono kae tawa sapa-sapa ditawani. Pak kersa kacang kula mboten. Gelem aku ya mrene ngono. Iya. Mbak Saras. Iya. Aslimu Mangunan apa ndi to, Nak? Kula ki asline Bambang Lipuro. Bambang Lipuro ya, ngambah ya. Ngambah. Iya isih trah dalang. Moke kanca-kanca warga Laras iki kabeh isih trah dalang kabeh. Iya. Sing trah iblis ming sing gender. Iya. Berasiya-siya kuwi. Ra genderi jenengan kok. Ha iya. Gender wong luput e kok. Ha iya. Iki mbiyen saka Kang Parjo iki mbiyen saka Ngenong saiki gender. Wah jan iya. Ken mbiyen iki ya sakmono wae lho. Awet tuwa. Iya. Iya. Ayo nembang apa, Nak? Nembang napa niki? Wonten pamundutan menapa? Lali janjine. Mau ana lali janjine, ana sing nyundut ngersake ninggal gawean. Apa jenenge? Ninggal katresnan. Kok ninggal gawean? Iya. Ninggal katresnan. Arep milih sing ndi? Lali janjine. Lali janjine, ya.
Ya kayak apa? Ya lali janjine, yuk dados. Monggo Mas. Iramane nyesek. Ayo.
sembah nuwun Mbak Endah, Mbak Saras. Bali, nek Bali iki mripate kudu iso ucul ngimonengen. Oh iya. Nanti mripate kudu ucul. Kudu ucul mripat Bali iki apa penari Bali iki kudu mripate ekspresif. Nggih delok njenengan conton riyen. Aku mbiyen pas pelajaran kuwi ora mlebu. Oh, kula nggih mboten mlebu. Aku mbiyen pas pelajaran tari Bali iki pas pas ora mlebu. Iya. Heeh. Nggih. Nggih, sugeng dalu Mbak Nggih, Orisa. sugeng dalu. Mbak Endah. Nggih, sugeng dalu. Nggih. Menika minangkani pamundutan tasih wonten pinten-pinten pamundutan. Monggo katuran milih. Ingkang Ya. gayeng nggih. Mau enten ninggal katresnan? Ana ninggal katresnan. Niku kemawon. Oh iya, Nggih. iya. Ninggal katresnan. Wah. Cocok. Iya. Cocok napa? Wis rasa didawa-dawake, kowe iki senengane iki ya mancing-mancing suasana. Lah kok. salahe kok dadak ngomong Semua itu harus ada kejelasan ya, Lah Mbak, ya? begitu benar. Ya ora Mbak. dijelas-jelaske wong nembang kok ya tak dijelas-jelaske. Endah ku senengane ya mancing-mancing perkara. Iya. Ninggal ya ben ora ya ben. Iya. Ayo, Malah kowe nesu dhewe. Oh, alah. Jan tobat. Ayo, tobat watuk. Iya. Ya. Pak Marjo. Ninggal katresnan. Ya. Nggih. Ya ngapa garape kanca-kanca saka warga Laras. Ya. Hop. Gedroke no. Ya. Awas brodol. Nuwun para miyarsa. Mekaten waosan diwara basa Jawa. Instrumen ya. Biola. Heeh.
Matur sembah nuwun Mbak Orisa, Mbak Indah. Wah, main. Ayo Tang. Nggih. Monggo, Mbak. Mbok kok Mbak to nyeluk mbok Dik, Dik. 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 Lah iya to, tapi Keterucut, ngoten niku lek teng WA benten malih lho Pak Dahlan. Dik lintangi nyeluk aku wis lho. Nah. Jadi Lho berarti kan kuwi wis sinyal-sinyal menuju. oh, Aku iso ra penak ya ngono kuwi. Iya. Ini ya ora apa-apa le. Iya, tak pengestoni. Iya. Wah, gedhek cengelmu ora. Kuwi kok aja tok sebar-sebarke ya. oh ya. Aja. Oh, kowe macem-macem ora. Mboten, Ding. Ya. Ya Tang, kowe Enggak. aja ngrungokke cangkeme dolep-dolep. Biasa dereng suntik. Wah, dereng sontek. Wong sontek. Terna sontek ya, Mas. Ayo, kowe iki wong loro nek megah suntik ngono kae lho. Iya. Ayo Tang, anggere kowe gak bawa ngono kowe do meneng. Dawa ngebagas. Iya sinyal. Iya. Wong bagus, madhep rene. Oh iya, tak madhep kono aku. Janing ati. Padha zaman aku biyen ketemu pertama kali karo Bu. Pripun? Kepanggih kalih sinten? Ayo karo ibu negara. Kaya ngene
Menosok to, Pak? Ayo. Ket mau ki ora iso meneng lho, Mas. Om Iya. Gatot ki piye? Kuwi mulane mau takon mapane nggon cedak son ra gelem. Lah teng apa? Takon goleki kabel mlicet disetrum. Apa tak waku dewi Ya ditanggapi nek ngono kuwi lintang ditanggapi apa tenan Cahayu. Apa tenan cah iki? Nah, inggih Kang Mas Nah, ngono lho. saestu kula tresna kaliyan panjenengan Iya. kok ming otak ki ya. Lah. Urung ya terus ya. Aku diajar. Do dewa Walas sono mring mami. Wah, iso enak. Ah, ya iso to ya. Ya, ayo Mas Gading. Kula. Nah, ayo Ya. apa Gatot. Gatot yang ambekan Bliru kok kono mbang. Ayo Mas Gading. Ayo Mas Gading ku lho. Iya. Ayo Aja Mas ngerti-ngerti. Gading. Kita ke mana ya? Kita nanti Aku melaku jalan-jalan rono. ya Mas. Iya. Yo. Yandi ayo medon ya Asal Mas. Pun nggih, Om. Su. Mah do ngendi kowe iki? Piye to? Nah nono besok kapan? Yuk. Besok kapan Katakan. katakan? Ya. Jejer wonten Terus ke rene, Mas, terus ke Mas. Terus ke Oh, iya, Mas. iya. Mas neh. Terus ke Dik. Oh. Nah. Jejer lan wong bagus Yuk. umpama nonah kuda Umpamakno nah kuda. tanpa prau sasat tara ing pepetri Dintek Geding. Nyidam Sari. ayo bareng Mas Ya, Yuk. bareng. Nyidam sari as Angel nek Luar bareng iki. biasa. Angel nek bareng. Ayo ming urung kulino kowe. Biasane iki aku meneng bae. Ayo. Sesuk nek kaya ngono kuwi tekon Om. Oh iya. Tak ajari. Tekon. langsung nggih Om niki Langsung ayo. nggih Netra Perinoso Naroso Karep minggo ora rating. Nyidam Sari kok arep minggo ora rating. Lah niku mau meh nyerempet ngoten Nah, lho. iya.
Untung we ken sopire sadar. Ha iya. Widam Sari arep dadi yen ning Tawang. Iya. Nalika nirai hatiku lama-laman sira wong bangun Ayo bangun kerane. ora bakal lali lakai lintangi Serasi ya no. Iya. Oh, iku piye to? Sek iki Sugeng Dalu Pak Dalang niki Mas Fatah Nobar niki tidak bisa merapat. Oh ya. Salam budaya. Ugi salam kagem Mbak Lintang dari Wonosari. Nggih, siap. Terima Nyuwun kasih. gending kutut manggung dari penggemar Pak Catur Kuncoro. Nggih, kutut manggung. Kok goro-goro nggih. Ya dipacut kena. Nalika dirai hatiku lama-lama sira wong bagus nganti mati ora bakal lali lakai lintangi mlaku. Nggih. Pun Om. Nggih, pemandutan Nggih. saking Mbah Miko Semin Gunung Kidul sampun Wong dipun. nggih ugi wonten pamundutan malih Om. Ayo sing lumantar via Wah, kuwi. Dari- kowe ya. Nggih, dari Danar Mandiri Sleman. Sleman minta lagu Moga Nyawiji Mbak Lintang duet dengan Mas Gading. Iya. Sudah disawer Om, Weh. 300.000. Wah, lumayan. Nggih, terima kasih. Iya. Dari Mas Dinar. Mas nopo Mbak niki nggih? Mas apa? Mas nopo Mbak? Nggih. Iya. Apa lagune? Moga Nyawiji. Oh iya. Muga nyawiji. Nggih. Nah, niku muga nyawiji ning pripun? Ayo. Kanca-kanca. Pripun? Kanca-kanca niki. Iya. Wah, lek ra ngono ya dhewe nyanyi dhewe no, Mas. Lho, Iya no. kepiye? Nyanyi dhewe kepiye? Nyanyi dhewe. Ya nyanyi ki aja dhewe. Aja dhewe. Lah pripun? Nyanyi ki nek nek ngejak kanca ora gayeng ngono. Ayo lek kaya sing ngedrop ajarane bosok. Ora apa-apa ayo kaya ngono kuwi. Pripun iki, Om? Ayo apa nek apa gimana muga nyawiji? Nggih. Kanca-kanca durung latihan. Dereng. Ayo Nggih. dijoli, dijoli. Dijoli. Lajenge napa? Ayo dijoli sing kira-kira lagu niki sesuai temanya Apa? dengan muga nyawi apa jenenge nyawiji. Nyawiji. Nggih. Ora ya. Apa dijoli apa nak? Kadung tresno. Nah, kuwi ya. Nggih. Apik tenan kuwi. Nah, Aduh. Kadung tresno ya, iya Mas. tenan. Iki ceritane kan aku kadung tresno karo Oh, oh. sampean. Nah, Sampean ora aku ki- saiki tak tekon tang lintang karo kowe Pripun? Dik. Iki sekarang itu kan zamannya zaman konten gitu Iya. kan. Iki mumpung disaksikan, disekseni karo warga masyarakat Pucung. Nggih. Aslinya itu hubungan kalian tuh sekedar konten atau tenan? Wah, piye iki, Mas? Loh. Nah, iki iki di Kok pertanyaan. iki piye, Tekon. Mas? Ah, Jane iki- Ngremehake. Kok ora ngremehake iki aku mau untuk pesanan saka warga. Oh. Niku asline konten apa saestu to Pak Dal? Ya mengke kula takokke. Oh. Nah. Asline piye, Mas? Kepiye? Piye? Iya. Lah, Ngomongi wae, wah. Belum tahu we. Iya. aslinya nggih ngoten niku. Nek iki mesti ngapusi nek karo aku. Kowe wae. Kula mboten, kula Rodok jujur rene. niki, Pak. Hah? Konten apa tenan? Saestu. Ah, tenan tot. Saestu tapi Mas Gading sing
mboten saestu. Saestu. Ya masa. Loh kok aku? Acara-acara mencintai satu sama lain. Nah, cara-cara saling menyayangi, saling mengerti. Wah, antil kowe omong. Saling mengerti ngono kuwi. Ya paling ora kaya iya. Ya, apa ki mau kadung tresno? Kadung tresno. Nananino. Buka celang nggih menika? Heeh, bar iki terus fragmen. Nah, iki mau soalnya pamundutan saka panitia fragmen. Roro Jonggrang karo Bandung Lautan Api. Ah, nggih. Ya. Ya. Lamat wes katon tejane yen mbok berangkat ana banjara aduh irakani sinawangetan ambosani Samot wimbo patut nyoto cekwi komrati aduh lestariyo ane lopeksa sareko Nadian babasane kelingan kodong sak lambar kang mas kaya bos koncetan rasa asam-asam mingatiku Sing rebab eksis. eksis semangat sing ngerebam semangat Ya, semangat, wong wong. jahar niku mau Semangat urane akeh dhewe. kene balekke satuse ah Lho kowe jaluk dia to Ayo. Lisa? Wo pancen. nyaut e Ajane sarwa asri jeroban tenaga tansah kewareman wassalam tanelilasi para oh saiki to Sok rebo. oh saiki no Mas Iya. Ya, kok capek kowe seneng karo Jonggrang. Jonggrang ayu banget soalnya. iki bar bedah negara mboten kayak ngene lho Eh? Mas bar bedah negara mboten Dedel apa piye kok bedah? Hah? Sing Panjenengan kula bedah napa Om ora aku sing bedah negara ngendi? ha manut Iki sesuk ya koclok cah iki. Ya wis sak karepmu lah waton atimu seneng wae lah. Yo. sakarepku Ya ya.
Ya negarane bedah. Terus kowe nganu bar bedah negara to kowe? Ketoke. Iya. Terus kowe weruh si ana Cahayu ki mau takoni. Nah, Nah, Bandung ki ya miyayeni Oh, gagah kok ngundang Jongrang kok. Iya. ro biasane nang omah ya meng ngono kuwi. Oh iya ta, ngono. Nih ngono kuwi ya. Nih njuk nih ngono kuwi. Iya. Ya. Dalah. Takoni jenenge sapa? Apa wis ngerti? Wis kenal urung? Iki sapa iki? Nah, Pripun Kang Mas? Kowe iki sapa? Loh, Ora lah aku ki durung tepung karo kowe. lha piye to Kang Mas? Lho. Iki wis kenal apa urung citane? Durung. Durung Wis, to, wis. sampean ki musuhku. oh, kowe iki wis ngerti jenenge nek urung tau weruh wonge. Nah, Oh, iya. Ceritane. Piye? Jonggrang. Apa Bandung? Rokokmu apa? Sing tenan Mas. Oh ya. Ya, tenan. Jonggrang ki ora udut. Ora udut to. Wong jonggrang cantike kaya ngene iki lho Oh, piye iya. to kok ngerokok. Jonggrang ki nge-vape. Malah nge-vape ora. Ayo, Jonggrang. Ayo. Aku ki kok ngambek lho lek gandang dicelok ki Mas. Oh ya gondrang. Yo. Jonggrang. Jonggrang. Apa Bandung? Ngene yo. Saiki kowe wis dadi putri boyongan. Iya. Yo melu yo. Nyandi Tak boyong ning negaraku. omah aku Bandung. Ora sik kowe biasane duwe emban-embanmu nendi? Mbanku nyandi ya. Mban jenengan ngono kula Mban. Mban ewang ngono aku Mban. Iya. Apa? Mban kok malah kaya mbok-mbokan gorila. Lah kok emban kok kuwi gentho e. Lah sing ndi? Ayo. Ayo, njaluk tulung karo Mban. Mbane sing ndi ya Mas ya? Mbak Manut Arisa ya, Mbak Arisa. Ah, Mbak Arisa. Mbak Arisa ya, Iya. Mbak. Heeh. Masakne lek ngano. Iya, kok cape si sapa Jonggrang kuwi diuyak-uyak karo Bandung. Nah, Iya. Iya. Yo. Mbak ewang ngono aku baleni ya. meneh Mbak, wae. ya. Baleni meneh. Ora. Pripun Darayu? Iki Nah. lho Bandung. Bandung. Heeh. Bandung pripun Darayu? Bandung ngarepe ngejak aku. Ngejak ten pundi? Lah jenengan purut kersa mboten? Omah aku, Ban. Lah mergane napa? Lah dhek wis mateni masku lho, Ban. Dadine jenengan mboten tresno. Mboten, kula mboten tresno, Ban. Ewangan aku, Ban. Kepiye? Nyun pangapunten. Iya, kepiye? Gusti putri kula menika mboten purun dados garwa panjenengan. Oh, nek ngono kowe wae aku ya ora masalah. Mboten ampun. Sik. Kepiye? Hop. Apa meneh to, Om? Bandung kok geleman iki lho. Ampun, kula menika pun sepuh. Oh. Nggih. Nyun pangapunten nggih. Oh, iya, wis. Ndor ayu kula mboten purun. Wes ora iso. Gelem ora gelem kudu tak boyong ning negaraku. Nek panjenengan ajeng boyong Ndara putri kula nggih adepi kula riyen. Lho, iki Ya apik ayo, iki, ya. kena dinggo. Yo. Pemanas. Cakilan. Orisa dadi cakil. Iya. Ya ora perang nomban kuwi ora perang. Kowe sumingkira. Nah, sumingkir. Sumingkir. Mboten, Kayak idit. Sumingkir. Kayak idit nek pakrek sumingkir. mboten kula ajeng mboten sumingkir. Deh. Ewangan aku ya, Ban ya. Ewangan aku ya, Ban. Sumingkir. Aja sampai Bandung rene ya, Ban. Nggih, Ya, nggih Ndara putri. Yo. Sumingkir. Napa niku? Gedang. Arep iki apa sing
Sing sijine. Liku ki kathah, nanging namung cilik-cilik. Ah, wah mbane ra marem nek kok ngono. Paling ora gedang gendruwo. Dara Gedang Putri pripun gendruwo. Dara? Aku ora tresna karo Bandung, Ban. Aku emah. Dara kula mboten tresna. Kudu tresno. Pripun? Ora iso, Ban. Aku emah, aku ora tresna karo Bandung, Ayo, Ban. Ya, Bandung yuk Ban, menawarkan. piye to, Ban? Piye carane ben kowe iso tresno karo aku? Kedap Dara Ngono. Putri. Nyun pangapunten nggih. Dara kula mboten kersa. Oh, ora gelem. Mboten. Ya wis. Bandung kok Ora. putus asa. Kepiye carane ben kowe gelem karo aku? Ayo. Kowe iki wah nutupi. Ayo. Sumingkir, Mboten kula mboten nanti Sumingkir. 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 Mban, aku kok mbok tinggal ki piye to, Mban? Kuwi mergo mbane diancam terus sing genter ki mau lho. Sumingkir apa plotroke ngono marah ya. Kaco. Wah, Pak Parjai mboten Mun ana tontonan flora dan fauna ku. Ah iya. Jograng, Apa Bandung? kepiye carane ben kowe gelem tak boyong ning negara. Nah, Kowe tresna temenan karo Wah. aku? Iya. Tresno temenanan. Dara. Yen meng Dara. apa? Apa, Anu Mban? wae Dara, napa niku panjenengan nyuwun bebono? Oh, ngono, Mban. Heeh. Ben supaya Bandung emah karo aku. Heeh, ben mboten sida kalih jenengan. Ben ora sida Nggih, ngono ya, nggih, Mban. Nggih. Ya wis. Lek kowe tresna temenan karo aku, Sik, Ban. sik, sik. Like sapa? Ya Allah, ya Allah. Like sapa? Jonggrang kok lik. Like sapa? Lik kowe tresna mbek aku Pripun? nek pancen kowe ngono kok lik. Nek pancen kowe tresna karo aku, Iya, Bandung. kepiye? Kowe njaluk bebono Aku apa? njaluk bebono. Apa bebonomu? Apa sirah yoga cacah 100? Atos iki, atos iki. Aku njaluk anak cacahe 1000, Ban. Us. Apa? Anak cacah 1000? Ya. Ampun anak Dara. Lah napa? Lah apa? Candi. Oh, candi. Iya, iya, iya. Candi. Aku njaluk candi Oh, cacahe candi. 1000, Bandung. Iya, iya. Iso apa ora? Iso. Iso. Ning sewengi kudu dadi ya, Bandung. Iso. Aku kuwi apa-apa iso. Iso. Sing ora iso ming nyaur utang. Ya kuwi. Saiki apa sesuk? Saiki Bandung sewengi kudu dadi. Ya, entenono kono. Ya. Duduk, duduk. Dara ayu. Piye, Ban? Iki kudu golek cara Dara. Iya. Ben Bandung ki ora iso nglaksanake apa panjenengan ingkang apa mau? Wih, Kersono apa mau? Aku njaluk bebono, Ban. Wih. Kersono mau Njaluk. panjenengan Bandung mboten saged nglaksanani. Nggih. Piye carane ya? Anu Dara, Piye iki, Ban? Ban, selak esuk iki engko, kargo Ban. kene gek digugah wae Dara. Piye iki, Ban? Sesem. Ban piye iki? Aku kudu ndelik ning endi iki, Ban? Kajenge Bandung mboten sida rampung nek gawe candi Aku Dara. wedi, Ban. Ayo digugah Dara. Ayo. Pitik-pitik ayo Ayo, digugah Dara. ayo nanti ki pitik. Jejak lesem Dara. Kukuruyuk. Kukuruyuk. Tok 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 tok. Bandung, waktumu Kepiye? wis entek. Oh. Apa kowe wis iso gaene aku candi aku cacahe 1000? Wis candi cacah wis tak gawe. Endi? Ha, mbuh. Iki coba hitungan dhisik. 1 loro 3 1000 50 100 200 kalih welas Lho, 15 30 Malah kaya ting-ting Lombok iki piye to? iki cacahe kabeh ana
sangang. Kurang siji Tok Bandung. tok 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 tok. Tok tok tok. Kurang siji. Coba diitung meneh. Pisan meneh. Jeng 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 jeng. Jeng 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 jeng. Diitung meneh. Siji, Ilustrasi, loro, ilustrasi. telu, 100, 200, 300, 400, 500, sangang. Kurang siji Bandung. Kurang siji. Woi, sing ganti genepe. Pun ngaten mawon ben dadi Nuwun para patung. pamirsa, lakon Bandung Bontowoso sampun paripurna. Kalajengaken lagu Roro Jonggrang. Iya. Ya, patunge nyanyi jukan. Niki pun dadi patung saged boten Dadi saged patung napa-napa. kan tok kutuk to. Oh, Tok kutuk mergo tak gawane Bali ya, Om. Tak gawane mulih. Mengko ben nembang sik. Oh iya. Heeh. Mau sing bapakne wis titip aku ora macem-macem. Iya. Ayo patung Roro Jonggrang. Kuwi nembang Roro Jonggrang. Patung Iso. Roro Jonggrang. Lho, patunge mburi ana remute kok niku. Iso nembang mawon. Kowe nembang ya patung Roro Jonggrang. Heeh. Tak untir potensione kik ngerak njuk muni ke. Kok sik nganggo remote. Iya, diremat. Iya. Wis. Iya. Ora iso iki. Ora iso lek ora dicium Mas Gading. Waduh. Aku njaluk di peluk Mas Gading wis. Iya, iya. Tombole iki Bangane ra iso nembang ya nek wah nek aku ya ngono kuwi. Cah ayo, lanang kok. patung Jonggrang. Nah. Ora ganti kowe nembang. Loh. Langsung dadi. Langsung mari le dadi patung. Brian. Sesuk aja nyabun lho, Bri. Ayo. Ya. Iya, wah jan kaya ngono kok ya. Ya, syukur. Berarti wis dipeluk. Nggih, sampun. Wis iso nembang. Saged. Pun semangat iki kula. Iya, alhamdulillah bisa gelem nembang. Ya, nyuwun karo kanca karo mbah-simbah warga laras. Anjing. Simbah-simbah. Wis tuwa-tuwa, asline tuwa-tuwa medho ora gelem tuwa. Terutama sing gampang ajane wis tuwa banget. Walah, pila to, Om? Heeh. Ayo. Mbah Silikon, sapa jenenge Solikin? Iya. Iya. Roro Jonggrang. Lagune judule Roro Jonggrang. Roro Jonggrang. Iya. Ayo nyuwun karo Mas. Mas-mas. Monggo Mas pengendang. Yo, Mas.
masa Aku dewe babono Candi sewu sawengi kudu dadi iya jonggrang paduwung ora jonggrang kowe pancen aku nandang kasmaran waspadakno prajuritmu kalaperan kowe dadi wanita yogan Joko bandung kowe aja kumpul Perang iki kanggo kudu ngerampung Bela pati Kang Mas Prabu Kupala Kang Waseda labuh ing warna ora ngerti putra ratu Prabu Pengginggan Marmaya duwe aji sekti Bandung Banyuwansa Bundung Karmo Bandung aku derpe babono Candi sewu sawengi kudu dadi iya jonggrang wah luar biasa Nggih